macak apa nih? Rene anti Rene. Mbok apa kresek? Lek udan. Lah sepatumu ra mbok nggo dik nyanyar. Maksudnya kan nggo sendal, kok nek sepatune udanane dilebokno jok ngono lho yo. Dadi gawe to. Ke dalam rangka macam apa iki? Gak roh. Aku iki kan biasa tapi ora roh. Nek sampean kan ireng-ireng iki apa? Iki jenenge batik lurik. Batik di. Jawa. Lurikan. Wong Jawa ki aja sampai lali Jawane. Ayo. Iki dalam rangka apa? SMA ki. Dedek gak roh piye to yo? Mosok acara apa gak roh terus piye? Kan mesti enek pengumumane to. Sapomone iki hari apa? Kak adik ndingi kan lomba bulan bahasa. Dadine ono sing baca puisi, ono sing cerpen, ono sing vlog, ono sing bahasa Inggris ngono lho yo. Iki dalam rangka apa awakmu? Dhewe-dhewe piye? Kelas piro macak apa? Kelas piro macak apa ngono? Yo, enggak tahu. Piye to yo? Kok ndak tahu kowe? Iki kalau ora kabeh mangsa tok kok. Asar aku tadi. Dileng-eleng sik. Bunda ben iso menjelaskan komparisa iki. Gak dikirim ning grup aku. Ora enek ning grup. Nek Bunda mesti wis ngerti kaya adik ngono kan ning grup iki bulan bahasa. Enek didelok sik. Kok pinter men sendalmu mlebu omah ya? Ya delok ya. Mubeng ae, Nduk. Wis ngono ae kowe. Gage donan. Gak didelok sik kuwi Bunda mengko nek ditakoki acara apa Bun, yo gak roh leh aku. Masalah iki ning grup orang tua gak enek, paguyuban gak enek. Oh gak saiki engko iki terus piye? Wong videone saiki kok. Didelok saiki lagi jam piro iki? Isih urung enek 6:30 kok. Harmoni apa neh malahan? Didelok sik. Rene ning coba. Opo lali aku. Lah ya didelok to. Mosok sekolah kok ya lali ki terus piye? Kokurikuler. Kokulikuler. Heeh, terus Dene ngono ki. maksude kan iki mek apa ngono lho. Dalam rangka memperingati Hari Pahlawan yang akan dilaksanakan pada hari Kamis. Oh, Hari Pahlawan. Oh, Hari Pahlawan. Dalam rangka Hari Pahlawan hari Kamis kan 10 November ki Hari Pahlawan. Lah iki wis ana acara ning sekolahane Dio. Kokulikuler. Kamis Jumat ada acara. Besok berarti ada lagi. Kuntiku neng dine. Sesuk enek. Lah sesuk kan berarti wah, genten kowe iki gak iso nyeplok sendal yo. Ya Allah ya Masya Allah tabarakallah. Astagfirullah. Kok ya heran aku mbek kowe. Bocah kok ya angel mereka denane. Angel temen tuntutan. Masya Allah, barakallah. Masuk kabeh nganggo samin terus urip samin ae. Yo gantian duwe klambi lurik dhewe iki yo. Klambi lurik, blangkonan. Sajane iki nganggone yo kaya sendal-sendal ngono ki lho apa? Mama salim aku yo. Urung salim. Aku njuk salim yo. Urung salim. Bilang apa? Sama-sama. Bunda. Assalamualaikum. Irungmu nek kena apa? Saya sebelah kono. Kayak apa nih? Kayak apa nih? Wes. Bunda. Wes. Assalamualaikum. Salam sih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, hati-hati. Bilang, dar. Kelengkeng entek. Aku lagi KI. Eh? Aku lagi KI. Lah kowe ning ndi nek bengi wong karek mbok papat mbok pira kok bengi. Ini sih sama. Ning sukuke salwat, tak kayak nang omah mandi tak sisen nang mandi loro. Enak, Mbak. Bijine cilik. Hah? Bijine dadi cilik, mangker. Aku lagi KI. Ya esuk nek woh nek. Wes berangkat sekolah sing siji. Yang satu seperti biasa tetap ijek mbulet. Salwa. Aku mbok biduki ya Pak, modelem. Nek umbah-umbah terus separuh tok ngono ki. Bidukan ke modelem. Ya begitulah. Ngono ki yo kaos kaki ansik gak rok ansik. Sembuh. Menahan kaos kaki ansik lagi rokan. Ya sak arep mah. Aku diterima sapa? Tunda. Ya wayah termaya kabeh. Mbak motor. Iya. Benar ya. Lah ora, ya aku sampe aneh. Iki kok peteng sih wae tok ya, Pak. Mesti straight. Straight guys. Walah wah, kowe gak berterima kasih kowe. Modelem iki. Rambi dikeringno ning mesin cuci ya wis dikeringno ngono tok. Dintas ora. Ndelok isih tapatane sik. Di Pepe, kenapa mbok tutup kamarmu? Hah? Berantakan mesti. Ya Allah, fitnah nek. Lah aku pokan piye karo kowe? Ah cepat. Bekal ora kowe? Nek bekal tak gawakno. Nek styrofoam. Sampai bau susu ae lho. Yang. Ndek untuk jatah susu kok ngene Mbak Irma mesti. Oke. Setiap minggu 6. Kenapa kok dijatah? Karena casing gak gelem ngono lho. Gak geleme perkara apa gak ngerti, tapi Salwa seneng untuk susu terus. Ya, sik biasa aku gak cukup susu. Oke. Di sini wis budal. Ya Allah, kok watu aku. Berarti Mundur sithik. Bingung aku nak. Susu apa kuwi? Susu untuk sekolah. kandungannya apa coba? Kandungannya air, Terus air, susu sapi segar, padatan susu, penstabil nabati, premix vitamin, mengandung alergen. Terus Lihat daftar bahan yang dicetak tebal. gak mesti kandungan kalsiumnya pirang persen apa ngono kuwi gak ono. Nek kalsiumnya Pira? 20%, Terus fosfor 15. terus Tangjuk mau keman iki guys, kok akeh mau keman mbuh rara. Aku macakno siji-siji mataku sisih. Anu yo. nek bunda gak iso. Ada ini. Ini ben ambape gak badak. Gak nggo air putih kowe. Air putih yang penting. Karena aku cilik ning kulkas. Aku ah Heeh. kecil. Kecil. sekali. Dong. Kowe njaluk apa emang? Kowe njaluk apa jeli muni? Nih kene. Muni aku njaluk apa? Jaluk asem-asem. Asem-asem pitike tanggane. Ora nyolong lho, guys. Tuku. Yo guys, maksudnya pitike tanggane. Pitike tanggane sing dipitik, kuwi tak tuku. Ngono maksude. Sini nang jero. Hah? Siji tak lebokno nang jero. Wis. Gak terlas soalnya adem lho kok kulkas lho. Kan sampingnya enek to, Wah. Iki. Hah. Muat ora ya? Dek muat kena apa? Bawa dua. Iya muat lho sak mono dhek telu muat kuwi.
Kowe iki kantong iki ombo. Iya, ombo sekali. Apa yang mbok goreng tas e? Iki soalnya ndek anu. Kan ben apa gak ada terus aku lagi ngetokno. Kowe nganu dalam rangka apa nyari pahlawan nek acara apa sekolahanmu kene? Nyusuk ae pas denge. Caraku nek apa jenenge nek Mas Maman cara ngono semarak Semarak Hari Pahlawan. Terus nek aku acara Kok kulikuler ngono emang. ya yo kok kulikuler aku lah iki yo kok kulikuler. Gak pelajaran aku. Jadi yo kok kulikuler kuwi koyo P5 ngono ku yo ndak. P5 kan koyo produk-produk sing saka tangan ngono ku digawe dhewe kok ecoprint terus koyo sing bungkus-bungkus plastik ngono kuwi di Ayam. Terus wis kaya ya wis tuwin. Gagi wis ora usah ngoco neh wah, kowe urung sepatunan barang. Macam kuwi kok lagi. Wis nah. Kes minyakan porong. Oh, boleh. Lah kowe nek wis tapel. Aku nang kene kok magonku. Gak iso banget iki coplose apa? Kowe nakalan apa mbah terus ane ngono terus mbok tinggal lho Ya pinuk nek ngono kuwi. Belum makanya aku akhir-akhir njaluk mbah pas dino Sekolah ya ngono kuwi. Prai tetep kowe. Rai kan gak mbah. Wis ta wae ndak mau gak ditinteni ayah lho. Wah. Kalim. Cicine nyeru impet mlebu got kok kancamu. Ya wes. Takok sapa kowe? Aku bocah sapa dek iki sing buku. Ya wah, tapi ngesakno. Sakjane lorone gak sepiro wae, isine sing gak ketulungan wis sumpah. Soalnya kuwi ning gantelah kan jaket bocah. Ayo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Saya tukang nganggo sandal, makanya gak dijukuk sapa? Jukukan saya nganggo sandale. Karena kalau pitik wakih ya. Udah ada habis. Ya bunda membeli tapi gak roh sing ndi. Wes ngoncone. Minyak. Balik neh. Stop. Gak mungkin iso. Ya. Makane sampean ki nek budal ndene ya aja ngono ki dadi diterok salwa. Oh, mah ditinggal, Wah. Ditinggal, Wah. Wah, ditinggal, Wah. Ya apa wis to, wah. Ayo. Salim neh. Ditinggal kok teman. Pesuwen dek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes, bel kabeh. Arek bapakne. Ya. Dan aku di rumah sendirian. Urung nyapu, guys. Cek mbong kuwi nyapune iki arep mencuci baju dulu. Iki urung dibersihkan rumahnya, belum nyapu, belum apa, masih berantakan. Ya udah pemirsa, nanti lanjut lagi. Videoku tak lanjut iki, Mak Jah piye Mak iki ya, aku nek malah ngerepoti sampe.
Iki ceritane Salwa karo Repa ki pengen asem-asem pitik Jawa. Lah iki lho wis dijupukno dong-dong mamak. Pokoke iki mamak dong gedang enek. Pokoke iki tandurane sembarang pokoke. Mak iki pokoke iki sapa ditandur. Mau dong jeruk enek, dong salam enek tapi cek cilik. Salame pemecah. Nek jeruk Bali, nek kelem. Duh, sama yang nantur jeruk Bali? Kok nggone mbahnya kuwi? Iya, wis karek wae, Mbak. Ya Allah, alhamdulillah, Mak. Wis karek undang dhuwur-dhuwur kok. Mak, ya Allah, Mak. Mak cah ki apa enek pisang duwe, mangga duwe, Senengane iki yo. Lah aku terus tak tandur di. Anu gedang apa bibit rong pundhut wis jualan. Sampe ngenteni kuwi tuweke. Sing dijepno ki mak iki pokoke enek. Mak, mangke aku esoke gawe video anu, Mak. Video mang macang anggo batik ngono ki mang, Mak. Terus Salwa nek udah sekolah ya serah dhewe ngono ki mubeng ngono kuwi. Terus iki mang isih kurang 4 menit, Mak. Tak tambahi apa ngono terus. Bae mak wis. Tak sisa ngono. Iya, Kak rek sampean Mak, aku manut, Mak. Cacahno masuk nang mak. Ora kamu cacahno cacah dhewe dhewe ora. Olah mak pokoknya iki yo Enek pake yo pake. Pak sing bergerak, Pak. Ya iki Mas Teh suwi tidak bertemu dengan Pak ngono ki kangen apa ora Mak sampean? Ya piye kangen kok Kangen jenenge. Lah kok nek kangen ning omah ae ra ono duit, Mbak. Ya Mak ya trae ngono ki Mak ya kehidupan. Tok kan yo piye yo, Mbak, yo gitu yo. Wong rumah tangga yang ngono kuwi ada segi. Iya Mak ya trae nek sakjane iki nek ning omah Mak ya mahjat tukaran ya Mak ya. Tenan Mak. Kalau Mak anu tenanan Mak. Kalau tenanan kan. Enak. Mau lagi yang biasa. Senenge ngono ki biasa. Itu adalah bumbu rumah tangga Mak yo nek adem ayem apa gak tau enek anu ki ketoke kurang sedep ya Mak yo nek ngene kan yo ya Mbok yo. Iya, mboke kan wis pahit manise getir. Pahit manis kuwi aku mbah-mbah pemirsa delok to sak meja kuwi urung tak jemur. Pernah wong kuwi jenenge wong rumah tangga nek gak enek komplit piye-piye malah ketoke malah. Ya Mas Tik itu semua ki bumbu. Jenenge bumbu. Wong masak enek bumbune. Tapi bumbu ki aja kladuken. Nek kladuken ki ora enak ya Mak. Suweneng terus ki yo kuwi yo Mas. Susah terus yo ora apik. Ya enek seneng ya enek susah ya enek guyu ya enek nangis ya enek ngono ki Mak yo. Aku mah yo isuk ki mang wis diseneni lho Pak piye sampean tak omong. Karo topi Mak wis diseneni. Ya wis alhamdulillah Mak yo enek sing nyeneni. Gak apa-apa Mak ya. Potong dua. Iya potong dua Mak gak ndeloler Mak. Mangan uyah Wis gak apa-apa ngono iki wis trae wis watak watuke ngono kuwi Mak. Iya malah ambek paham berarti malah harus koper-koper seneni meneng ae. Diseneni meneng ae kok lak yo apik-apik dhewe ngono. Itu mulai kau kantor Bu. Mangan deh, kok eling mangan itu. Kayak ini dia gue ya. Seteka iki, Mak. Iya. Aku potong wek dhewe. Ini ya, nang bola ya. Iya Mak. Ini tanggu uripku tanggu cerita ya tanggu. Potong mulai wek dhewe loro mulai langsung disatru. Mbah kita ki gak seneng Seneng rambut rambut pendek. seneng. Ngono wis. Wong e nek mau potong rambut pisan, Pak Sila ya Mak. Iya, gak seneng. muni ngene Mak ya. Aku 2 kali ya, Mbak ya. Heeh. Gak seneng rambutnya dipotong iki gak seneng. Muni ngene. Sela dene sela. Kan gak oleh Pak Ane dipotong kuwi. Potong marah apa? Marah ya ayu sepiro ngono Pak. Maksudnya iki memang ki ada laki-laki sing senengane ya maksudnya leleh luweh kowe arep potong brondol arep apa terserah karek kowe ya sing penting kowe nyaman kuwi enek. Enek sing aja potong pendek. Kowe iki nek pendek ketok piye menawa ketok gundu apa ketok kotak apa ketok apa ya Mbah. Mak ndek biyen aku ki Nek ndek Mak ya. Ini dekok ini dong. Ya, mimot. Wong ngono ki awakku cuwi-cuwi Mak. Ora enek Mak 50 bobotku. 45 sampean aku untuk pakane pisanane mau pira mah bobotku. Berarti jenengan mundake 3 kali lipat ya. Iya. Nek kowe roh dhewe klamine buke kae dadi nganten roh dhewe dienggo salwa sesek ngono kok. Sampeyan mah takok Mak ya, bojoku piye ngono. Bojoku ki piye ya Mak. Ya kadang ki ya sekarepku oleh, kadang ya gak ngono Mak. Piye maksudnya gak terus
Oh, kowe gak oleh potong-potong ngono ki gak. Wis mak kebeno, Mak. Ngene. Sakmono ya, Mak. Foto dua. Iya nek kuwi. Ibadah ya. Heeh. Maksudnya ngono lho, Mak. Tapi nek sajane ndeke nek karo anake iki uga oleh dipotong pendek. Soalnya ki ndeke seneng model rambut Salwa ki kan curly ning ngisor ya, Mak. Ngono ki ndeke senenge ngono ki. Ngono ki sakjane gak oleh, tapi nek anake kan dhewe lho cepat rambut kuwi tak potong. wis pokoke wis pokoke begitu pemirsa, terima kasih. Wis iki pokoke kontenku tak campur karo Makjah. Ya wis pokoke sekian dulu. Yes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah sik, Mak. Dadah.